Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Nah, jadi ini aku ceritane arep bos, gerakan yang masjid. Delok soalnya bengi engko bengi enek acara, pengajian. Lagi jenengku ki enek bos ning kono dicatet. Jenengku dicatet ning kono, ning banner wedi ngono. Mbuh sapa nyatet karo aku. Tapi kok enek jenengku Kang John Channel ngono. Iki enek gerakan aku arep ndelok nang masjid, bos. Jadi kok bengi iki lompet-lompet ning jaba. Lan apa? Sama sembuh. Nama sumu. Gerakan apa ya nebar lho? Ora apa dipasang lho, arek masang genjot tok kok. Oke, kira masang genjot. Lasane. Lah iya nek son yo tukang son urusan. Oke, berarti aku kira masang genjot tok. Kata kok kono bar, bos. Genjot tok, genjot. Paling karo resik-resik masjid ya. Resik masjid ya. Oke, bos. Jadi iki aku arep gerakan ning masjid. Nyewahi masang genjot soalnya ngebengi enek apa acara pengajian. Pengajiannya apa? Mbah Jambrong. Mbah Jambrong. Merapat. Belum, merapat bos ngebengi enek acara Mbah Jambrong nang masjid Al Baitur Rahman Keronan. Monggo merapat dulur-dulur merapat didelok ya, Dik. Didelok. Jur kes sing diramekno. Iya lho, aja kes sing diramekno lho, Pak. Iya, pengajian ki kudu diramekno. Oh, ngono, Bos. Nek orkes ya rasa dikon padha brudu. Lho. Lah iya. Pengajian lho. Angel. Golek barokah Gusti ya Malah. Lho. Ngono. Ngono ki. Wis termasuk kowe. Apa aku apa? Yo merapat apa wi? Pengajian. Terus. Ngrungokno sing di anu apa ke Mbah Jambrong. Terus tunggu. Lho, terus turu bos bareng ngrungokno keturun. Ngrungokno kadung apa? Gayeng. Bacot share. Oh iya share turu. Oke, jadi ngono iki aku meh apa? Delok acara masang genjot iki. Soale jenengku ning kono bos aku ya ndelok niliki ya. Niliki lah gerakan bos. Oh iya wis mecu. Lah niliki kok wong loro. Lah iya. Iya. Iya sayangku. Loh. Kowe mau selok sayang? Sayang mana bapak mana? Lho. Sayang mana bapak mana? Di mana? Oke, baik. Komandan Iya bos, ki budal ki engko tas gelut ki engko. Jadi dah bos macak gelut. Jadi Lah iya. Ya budal. Ngono. Hal-hal tak ngajak gelut esuk ngajak geger. Oke. Tak lanjut karena bos videone engko Bang. Gelut. Set kena bos ki aku ning dikap bos. Omah ada peteng dedet ki ganti pasang lampu piye to? Awan-awan masang lampu. Jangan. Oh. Rempel. Hambe. Gambreng wi, ireng-ireng wi. Gambreng apa? Apa? Koro. Toh, celok kalau toh. Burung. Ganti tadi kakak. Tak orang tangi. Tangi ini kok. Ayo merapat anu. Gerakan. Ada masang genjot.
Gaya apa? Masang genjot, masang genjot. Gaya apa? Channel lemahnya apa? Ya apa toh? Zaman ke sarapan. Malah gak boleh pite ya. Wah, gambreng ya sentak goy. Gambreng. Nanti nyelok gambreng Devi. Pirang ndek. Pirang? Gering kalau gering. Gering apa lo waras mangane koyo ngono kok gering lho, gering apa? Ora lara apa wae? Ya adem panas semua itu. Adem panas. Zaman. Ya iya, aku anggap permangan aku. Malah anggap bar. Ayo toh Kak. Engko selak bar ki engko. Ya. Manukmu wis sak pira manukmu? Waduh. Tenan? Ya kok sampai kartet. Klub bos. Kartet nek ngarani. Kartet itu mekar apa? Oh, dikerudu ya, dianduki. Anget kok. Oh, ben anget. Oke. Arep geran aku. Iya. Kuat. Lah motor seperti motor kena apa toh? Kayak motor kinceng itu kok sepat. Ya. Apa ke? Iya toh. Lah model kemelinti menggok langsung bongkok engko. Kok Ya makanya ubah. oh, itu jurang kok. Pakar apa? Pakar kok bablas. Mandek ini Mbak Ansa ya? Apa? Jadi kita mandek ngono aku. Kok melitis tinggalan. Ketok kota sepet wis melitis ya ono arep endi. Esok tangi langsung adus. Adus dikal semplung melitis tinggalan. Jadi lah Yanto, jadi gerakan. Lah jadi gerakan. Hah? Jadi masa genjot. Ayo, weh melokran, Mbak. Enak goreng apa, Mbak? Gedang karo tempe. Mbak, anu gedang, Mbak. Apa guyang kita? Leban mie gembas, Mbak. Oh. Aku repot Ayo. kilo, Bos. Repot apa? Anu ini lemah. Arep bangun kowe. Anu kileng dhewe. Kaku ora bangun. Warga dah telek. Wisi ya, nggih WSE ya. Oh nggih WSE. Oke, Ri. Blur kak kameraku kak. Bos, besok aku bos. Kamu, monggo ibu-ibu. Aja bos. Tidak orang kan ngomong ya. Orang. Montar. Rono. Pak mau wes guyu, Pak mau.
Mon. Ya, Bos. Aneh, apa? Ya sudah saya terima. Apa tidak terima kamu? Nih, nganten aja toh. Amin. Nanti tahu sini masang genjot. Sini masang genjot. Bagaimana nanti genjotnya? Ayo genjot. Oh berarti carry ya? Carry anu nih. Genjotnya. Lepas. Jadi tinggal nek acara Mbah Jambrong ya toh, Mbah Jambrong. Persiapan toto-toto. Son tiga channel. Apa? Telung apa gitu Telung set. Oh, telung set, oh, telung channel. Iya betul kan. Jadi kebas, Pak mau kebas aku bagus ya. Iya bos. Juara satu layak. Omongannya rada anget oleh apa sapi ya juara siji. Putri juara 1 RT50. Oh, alhamdulillah. Kebas jadi kan. Tatomi, aku tak delok tok ya. Ora. Ya. Tapi syaratnya baru hidupno. Lho. Kon sarapan sik tapi nek wis bareng ngedukne. Ya iwangi dong, Bek. Gak kowe wis ra. Ya, tak iwae mergawe Kang, gak menak aku. Ya toh. Ganjel ae. Motore kanggo pura. Komentar. Sing ngatur pega komentar biasane. Bebas. Pakai tangan turu ya? Pakai tangan turu. Ngomong di padi iki. Iya. Dasar apa selamat? Selamatan anu lho, pokoknya jenenge Gajiane Jono lho. Gajiane Jono. Mulai jam berapa? Setengah loro balik.
Kayak makan kopi jajak ning bro kae. Sini kono. Aku tanah aja. Ayo, Mas Ade, tidur. Cek. Cek. Iya kalau komputer ada Niat pesan kan. Ayo, sepeda dikit. Sepeda dikit. Di motor bunyi sih. kita tak tekok kan. Kesel bro toh? Kesel bro. Kesel apa tuh? Tidak ada kesel ya. Hah? Kawak piye? Lewat dulu awalnya Mas Angki. Genjot. Gamel anu. Gamelan jiko. Ya ora tau juga begitu kosong. Itu ngono digawe awake dhewe. Kita gitu. Nang dia? Rasanya. Omah nek. Mulai ya udah. Cara baca bro, kata-kata. Tuh. Ya. Ini lanjut guys ah. Terkait tekone ngono ya. Iya, saya tekan ya. Oke, bos. Jadi iki aku wis bar mau acarane wah tong layang benakno genjot son anggo acara ngobengi. Bu. Wih, nyari. Gayane. Ui. Wah. Enggak. Dicelok lho, nek nyari. Ui. Bos. Apa? Lah, apa deh? Karena petes saya nanggap soklong. Di? Kan munggah engko. Anggap aku jalan. Piye ayo dijugeti ya. Ada kontrol kok? Kontrol anu. Ora ono apa ya rene. Engko bapak Ora, engko pangarene. Kalau sana wis arti puter kalau ya ta. Ya. Tung tung Engko nang biyanter. Jadi kengke aku acarane Jadi apa? Arep ana acara Gus Mbah Jambro. Mbah Jambrong. ngetak-ngetak ora tau ngaji. Lho. Ini ternyata tau ngaji lho, Bos. Ngaji ning Puter sik. modele lho komputer lho. Ayo to, ngenyek. Ini modele ngenyek awake dhewe gawe gak krasa kadinya. Kroso aku. Krasa ya? Ben ngobengi tuku. Lah apa menanggep baca brang duk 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 duk. Ora kurung kecok sak. Tolong set e bae son. Yo yo. Gantonge loro, gantonge telu nggih. Bobol Kabeh? diundang. Barek. Heeh. Dosa. Mm. Sepeke sak ngono. Bobo, Dewi. Lah ya sak bobol muslimat. Kenti. Enggak. Yo. Jadi banser-banser iki sak kecamatan Sekardu. Oh. Kenti bareng. Nah, jadi iki aku wis bar acara kerja bakti ngewangi ning tempat lokasi musola. Ngewangi tenan po. Jangan gak menu mak omongane lho gak menak kuwi nyapa to omong iso gak menak iki ngewangi tanpa. Wis delok to ning kono ning gone Mas Widodo ning channel Widodo ya to Kak. Iya. Aku lu gotong terap dhewe tak angkat dhewe lah. Lah kok gak anu? Apa kae? Ngevlog. Gak. Iya deh Kak. Isin lah bos. Isin. Lah jadi ngono iki acarane wis bar jadi ngobengi lagi cik nunggu Mbah Jambrong ngobengi. Ngono. Melok apa ora? Dia melok cakine muslimat. Lu bantat ya. Pokok kowe. Aku melok bos aku bengi. Melok aku. Tenan. Oh, Ngenyek wong lho mesti ngenyek wong ini piye ta sama bojone dinyek duwe tenan ora. Tapi agak ganti baju koko. Nganggo nganggo kaos lah. Oh, lelos. Ora bos, jadi aku ngobengi tetep menghadiri acarane ning musala. Ditunggu bos ngobengi nek sinyal aku live nek gak nek sinyal berarti aku gak live. Ora nek sinyal mereka. Jadi diomongi wong-wong kengke kon live ya to. Gak nek sinyal, kendala sinyal bos. nggo HP-ku. HP-mu iki rane ra kena nek ora kuat. Jeri sopo? Ah, Lah wong aku anu apa wi
Dia paketan kayak. Apa dah? Lambe lincuip. Ambil di sini. Jadi ngono bos, iki wis bar awakku mesel iki gak mangan. Jane kon mangan kono cuma gak enak mangan omah. Isin aku nek mau namprong kae. Gino. Kresek atau kudu. Isin. Di ngono konten tak akhir sampai kene pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-videoku berikutnya dan jangan lupa ikuti terus YouTuber-YouTuber Kenongarjo biar semakin mumbul, semakin asal, semakin menghibur. Di ngono, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.